Ini langsung bablas ngaret sujune. Weh. Nyatane udan neh to. Oh, udan nih terus. Ini gelas. Oh ya. Wah, engko piye ese engko? Tok kunci kok dulu. Kowe yo. Ayo kowe ya kena. Gah, Aku ya kena. Ora betah ngelak. ora betah nyata ora betah. Ngono tau kunci kok berotok panas. Koconen to, ora. Tak telepon barang lho. Cek lah, tak video kowe dulu. Ora roh lho aku wis budal to. Jam 6 kurang kok. Aku cek nang kandang lek. Terus resik bar kowe wis budal, bejine kuwi dulu wis budal. Bejiku wis iki mang. Ini Pak Sis apa? Kang. Nek sebrok kaya ngene alip sing sitake kuwi. Urung go balekne nek ali. Sing sitak wis, sing sitak urung. Sing sitak tak gowo neh. Tak bejine iki, ya. Terus cangkruk nek kokon iki anumu. Tak gawe di sian. Eko ya gawe kulon omah. Kabeh-kabeh mbok silih, Cuk. Kulon omah. Lah ya mbok nggih apa? Ya tak nggih